Oh, Mbah yo. Ana kayu nggo nyangka gedang kae kethek melompat galengan. Iya. Duwe bojo ayu ning bola-bali ilang. Ben mau bojo elek sing penting pinter golek utangan. Lah. Ngono kuwi mau lak mengku yo nane. Lole lole lola lola lole lola. Ya. Yo apa karepan? Ayo Pak Cutkin kok. Ayo tekek. Tekek. Wah, mbok ampun niku. Ora apa-apa ya. Gak kei engko. Hah? Metu tekek. Nah, tekek lorek. Nggih. Piye to kae? Nggih. Anune piye? Pinten to niku? Tekek lorek saka dhuwitku dhewe 200. Oh, siap. Ya. Wah, nek 200 yo. Tekek lorek 200. Ya engko liyane neh no. Oh, nggih. Nuwun sewu menika namung parikan kemawon iki jula-julane cara Ngayogyakarta nek cara Surabaya mboten ngeten iki. Niki namung parikan mawon. Niku nek ana sing becik ya dipethik, nek sing ala sing kirana, nek ana sing lucu tulung do guyu. Nek lucu kok ora guyu berarti lara untu. Tekek lorek kok ndase ireng. Iya. Arep wis tuwek. Gus Sik iso ngarit. Lho, kok ora dong ki piye? Tekek lorek ndase ireng. Arep wis Kok tuwek. engkok dadi et ki piye? Isik ngarit mempeng tenek dereng mawon. Tekek lorek ndase ireng. Arep wis tuwek isih iso ngarit mempeng. Ngarit mempeng. Wah, 200 kok mau ngarit mempeng. Pak enggak Oh. kepareng matur dumateng para pamirsa ingkang ginelar dalu menika estu budaya Jawa niki dilarane nenek moyang kita zaman semono kula tulung-tulur niki monggo bareng-bareng lestarekan niki ngawontenaken wayangan sing sepisan akan kanggo hiburan sing ping pindho nguri-uri kabudayan wayangan nganggo tuntunan uga tatan Ya. sing kagungan kersa dalu niki tak dongake tansah slamet basuki tansah sinanggung tiring Gusti Kang Maha Suci lancar golek sandang pangan lan rejeki monggo dulur sami ndedonga wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa mugi kita sami tansah pinaringan raharja ayem tentrem kabeh keluarga Ayem tentrem keluarga. nuwun sewu wonten Pak Tentara Ya. badan harus sehat yakin kuat manggul senjata rela pisah anak saudara dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa ana meneh tak delok mau Pak Polisi Pak Polisi. nek nyambut gawe kenal ra kenal awan lan bekti karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak-uyak penjahat garuk wong sing padha Judi. pemirsa ana sing ngagem kopiah Kopiah. lenggah jumeneng tak sawang piyayine katon Gagah. karo sedulur basane ramah tamah tak dongake rezekine lancar mongko rezeki barokah Lancar barokah. abot meneh ngono sing dadi lurah
nek ngarahke rakyat yakin lurus juga terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane yakin mesti gemah ribat. Amin. Lurah Abot pancana sing dadi Pak Guru. Pak Guru Nyambut gawe Senin biyen nutuk nganti dina Setu. Ngendikane kudu becik ora kena saru-saru. Guru uga kena ditontolan uga ditiru. Abot meneh saya sing dadi dosen. dosen Apa saja pasti penuh konsekuen. konsekuen Tenan apa-apa ora dadak nganggo balen. Yen pengen ketemu dosen dadak nganggo kangsen. Sing dadi sopir esuk awan sore sing dicekel ya wong setir. Wiwit awan nganti bengi kadang mondar mandir muat botol batu kayu kadang muat pasir. Mula dulur ayo eling marang pangeran ngelingono nyawa iki kabeh mung gaduhan. Bondo donya yakin iku kabeh mung titipan derajat pangkat panguwasa yakin kuwi mung sampiran. Ayo eling marang kang peparing supaya kabeh mau diparingi saya eling marang Gusti kang kuwasa kang jasa peparing mula tansah bersyukur ora kena muring-muring. Kabar. Iki kabeh para wiyaga lek kok kudu dhisik ora keri ora kena. Sopan santun yakin lah mesti dijaga ngelingono sing digelar budaya Jawa. Lah nek iki jare jenenge Sinden. Ah piye sinden? Narawedi nadyan bengi budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke hati sentimen. Lene iki jenenge dalang kancane nggon peteng piyambak lungguh ning nggon padang. Iya. Sing diadep campure lan wit gedhang Pak Mulyono aku yakin sesuk saya kondhang. Amin. Abot meneh sing tukang ngesot Son. ame mlaku kudu alon-alon. Ya. Le payu kadang ngalor ngetan uga ngulon rasa bingung wong alamate wis mateng. Abot meneh iki dagelane kudu penak runtut dirungokke. Iya. Nganti kesel iki dalan jagunge mongko iki mbuh mengko pira bayar. Yo suminten ketiban cendela cekap semanten parian kula tuku kopat kok janure dawa menawi lepat nyuwun Ya, tepuk tangan. Mbah Waluyo. Iki mau semua yang hadir semua profesi wis disebut. Wiwit saka Pak Tentara, Pak Polisi, Pak Lurah, ya toh, dagelan, dalang, sinden, tukang son. Nah, saiki gamelane genti, iso ora? Tak genepi 500 nek iso. Ojib nggih. Ya. Iso mau nangger digenep-genepi lah mbok kon ngopo to nek ora iso. Lho mau 200. Nggih. Gitu, 300 meneh dadi 500. Wis kok ngarep niki. Ya no, apa? Gender. Gender, oke. Gender. Ono jenenge gender. Gender. Wilahe
dijejer-jejer. Dijejer-jejer. Sing nabuh meneng ora seneng pamer, tabuhe ming cendhek ning pucuke jeber. Nun sewu nggih sedaya kemawon. Iya, cendhek ning pucuke jeber. Iki mono jenenge slentem. Slentem. Nek ditabung unine mung kalem. Kalem. Sing nabuh meneng ora kakean gunem tabuhe rada dawa mongko pucuke sak gegem. Nah iki. Iya. Dawa pucuke sak gegem. Wah, marem kuwi. Ya, terus. Abot meneh ngono sing tukang siter. Siter. Nek dicawel gawate gemeter. Iya. Len cawel salon iso banter nek gendinge penak ling ngrungokke nganti Liyer. Oh iya. Elok, Bonang. Iki anu saking peking riyen. Oh, peking sik ya. Kae mono jenenge peking. Len apa kudu sila ra kena jengking. Masa peking lambunge. Ya, ya. Len apa iso jejeg iso miring kena nggo ngiringi playon utawa gendring. Oh iya. Iki mono jenenge bonang. Bonang? Sing nabuh piyayine mesti lanang. Oh, ya ora mesti no. Lah iki lho delok sampe. Oh iya. Kudu sila ora kena jegang nabuhe marem mongko ngarang-arang diluntung dilulululung. Nah niki bonang. Apa meneh ngono sing tukang suling. Suling. Le nyebul iso jejeg iso miring. Jejeg miring le nyebul. Sing digawe saka pring sing wis garing. Ning kudu kerep kemundrak sulinge kecing. Ming waton ketemu ing mawon nggih Pak mboten ampun nesu. Sing penting nah nggih sentimen karo sing nggih mula niku kecing. Niki kabeh pun gampang pun anu niki padha gampang padha karo bonang kendeng padha karo sarun. Abot meneh ngono sing tukang sarun. Heeh. Len utro iso banter kadang-kadang iso alon. Heeh. Ngopo wae ra perlu takon nute wis genah mongko ya wis mat. Nah ini wis ora usah nonton apa-apa wis genah ngoten niku mawon. Nadyan 500. Iya. Niku pun luwih saking 500 regane wong jane pengen entuk 3 larik 500 niki mboten napa-napa lah. Nadyan ngoten nggih. Sing urung mau apa? Gong. Abot meneh ngono sing tukang ngegong tapane nggon peting mangko dirobyong-robyong. Sing ditabuh sak prepetan kaya bokong. Len apa kudu bener ora kena keblegong. Oh iya. Sing urung kendang urung. 500 kok. Oh iya. Wis trimo dilongi 50 aku ora apa-apa lah. Ah buat meneh ngono sing tukang kendang. Heeh. Piyayine gagah mongko ya wis kondang. Oh iya. Pipane kuning ora rupane abang. Len abot tuntak gendlet dundung tak tuntak gendlang. Nah ngono. Iya. Ngono alah nganti judeg aku wis. Rebab. Wah nek iki 75 dhewe iki wangel. Wis rebab 200 sampean. Rebab 200. Kula trimo tombok 200. Rebab. Rebab 200, berarti ra sida 500. Ngaten ning nek iso dadi 700 lho. Enggak aku. Bahwa nek ora iso rebab ra sida 500 kok. Abot meneh sing tukang rebab. Heeh. Lemune mergo ana sebab. Oh iya. Kudu digosok ora meh nganggo abab. Le nyekel pinter mergo tanggung jawab. Nah iya. Wes pan. Iya salaman sih. Nggih. Yes, matur nuwun. Nggih, matur. Nanti kok ngene iki. Kok meng SMA. Caknik saiki tambah satu pertanyaan, Mbah. Nggih. Pertanyaane gampang, jawabannya kudu rokok. Jos. Gitu ya. Nek iso jawab rokok tak wenehi 500. Oh nggih. Saiki mbahku dilinting gitu. Weton pabrik jenenge apa? Rokok. Nggih. Sing ora oleh diudut nek duwe penyakit jantung apa? Rokok. Nggih, sing iso didum yoga-yoga nek arep munggah panggung apa? Rokok. Nah, duit 500 karo rokok pilih ndi? Rokok. Iya. Kayakno rokok iki, Mbah Walu ya. Iya. Rokok ning isine duit. Sampeyan mengan blegongke aku kok.
Jare kon muni rokok bareng digokke nggon dhuwit, engko nek aku muni dhuwit ngono ya ora iso entuk dhuwit bareng sampean iki ngakali aku. Nek entuk dhuwit nek ngomong dhuwit ya tidak sesuai. Nah mulane niku, kula rak meng jujur-jujur mawon nggih wong. Kula niku napa to wong kula niku dhuwit ora patek mikir. Wong kula niku ya wis kasito rapi butuh mboten mikir ning butuh ngoten lho nggih. Nek gur mikir ora patek tekan butuh masalah iki. Sida ora? Lah monggo mawon nek ra isin nggih monggo. Ora ra isin iki. Wah mbok isin neh. Wah mulu sampean iki ampun senengane kok ngagak-agak iki. Nek ngagak-agak iki bendho ora apa-apa lah dhuwit masalah. Ya 500. Nggih. Ya 500-nya. Bisa juta iki kok Om Nardi. Ngono, lurahe kae Bu Lurah. Ket mau nyawang rene wae Duan. Nya 1 juta. Terus iki ana kanca-kanca mriki. Nggih. Klub sepak bola apa jenenge ya? Jarene gak ingin gawe seragam kurang. Nggih. Nggih. Kurang pira? Pira? Wong jarene 500 kok ganti yuta-yuta. Terus karo paguyuban apa kuwi sing ketoprak nggih. Jarene arep gawe apa kuwi? Paguyuban ketoprak. Nggih, arep gawe tambahan panggung. Ya engko ngomong karo Mas Hari men nggih. Ora usah ning kene engko pun tak sanggupi bantu ya ora ketang seberapa nanti koordinasi kali Mas Hari. Ngeten nggih? Nggih, sing kaose Mas Gianto sing ketoprake Mas Boy. Ayo. Sepak bola wis, sinden wis, Mbah Waloyo wis. Ya sing ditindakake Mbah Waloyo wong jenenge sing dian Mbah Waloyo kok. Arep ngadeg kok sikile abot men ya. Heeh, to jenenge wong ora ana hitungane kok jenenge. Iki mau monggo pun monggo mboten nyaruwe kula monggo. Iki mau bayar julat Juli. Mungkin nek pacak gunung engko ki nek capek gununge urung dibayar. Dadi engko ki kowe capek gunung iki dibayar SDR. Apa kuwi? Sendiri. SDR. Iya. Ayo saiki kudu sampean sing iso ngleripe. Oke. Kono sing entuk kok. Kene Cahayu ayo anak. Nyun sewu kok ora sombong takabur jare nek duit ki ngomah ki ya ana. Ning kan iki penghargaan sak propirane iki oh iya mimin mbok 50 mbok 100 iki penghargaan kanggo berkreativitas kita. Nek duit ki ngomah ki ya ana. Oh iya aku ya ngerti lho ngono lho Mbok Cangik. Sampeyan kok ya kudu ngerti rasa-rasa ki kepiye to. Gak sak kalem donya kok mimin. Kok dilemparke aku neh ki piye wong dikeki tugas ngono kok. Lah sep kesangeten kok liyane kabeh ada dikai kene ora kok. Nah, nek cah loro gerutah-utuh ra gelem ngomong pura lho sing wani kurang isin. Lah kowe iki sing kerja aku ki, Pak. Nyuwuna. Aku sing kon lambe kon tumbak cucukan terus kon njaluk kon paribasan aku kon ngrewes rono ngene kok aku ora bagian dhewe wis mimpin ka sing dremis, mimpin ka sing ngono. Ya ora ngono. Ya ora. Heeh. Oh ya wis. Pancen sing luwes njaluk ki kowe. Dadi ditunjuk kanca iki ya ora ana salahe. Kuwi menak ya apa? Ki lho Pak Gatel. Udan kok tak lebokke kono. Ya. Kene ngadeg kabeh wong telu apa sapa ya nek ayo anak wedok wis nek gedhe jangan mbok bumbune peresan kamu. Jangan pegang aku. Waduh. Wes piye? Pokoke tanggung jawabe sampeyan nek ora iso nglilihke bali 500. Nek aku arep kasar iso munggahke ngedunke. Nek adikku kuwi. Aku ngomah duit ki ya ana. Ini kan ya penghargaan to jenenge wong kok ya kreativitas ki ya kudu diregani. Niki aku nek saya suwe nang kene duitku malah ilang dijaluk bali iki mergo akeh persoalan sing Oke, betul. Tadi nggak rampung kok. Yo, dirampungke caping gununge. Caping gunung. Yo. Nggih. Ya, yuk. Nadyan wadan Sarata. Ayo
Ayo Bos Ragen manut. Banyu bane. Yo. Alhamdulillah matur nuwun. Terima kasih. Ki si sak lagu meneh apa ya bajut ke engko. Mangke mawon. Niki kula anu Pak. Nggih ngaten Mbok Cangi. Nggih. Pokokipun kula sowan ngestokaken dawuh wit kula wau kirang langkung nggih sampun pinten jam ngaten tentu kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Mugi kula nderek ndedonga mugi-mugi ngamengku gadi menawa kalih sing sambi kala seping rubeda jumbo ingkang kinayu sembodo ingkang tin sedya rahayu kang kaestu basuki kang kaesti. Saderengipun kula mandhap keparenga kula badhe nyekar macapat dandang gula. Weh. Menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Parian bae. Dandang gula. Tak kira ki apa blek parian.
Panjenengan. Iya. Nggih, Mbak Tatin nganti goro-goro. Saya ngancani Pak Nardineh engko. Walah, nggih kok Iya. niki ya. Dhisik, Mbah. Ana Mbah Waluyo ngenteni nang mburi kono. Nggih. Nggih. Apa sak lagune ya? Sak lagu sinden-sinden. Isi ono kabeh yuk ngaten. Mbak Sinta, Mbak Nina, Mbak Niken, Mbak Umi, Nduk Dwi. Ya. Oke. Melek-melek ya. Melek. Lilir-lilir. Ket mau wong gelungan nonton sinden, nonton wayang. Ya. Sindene Drajitan melek. Ya, yuk juragane kembang. Yo cerai kembang. Heeh, mbawuane. Yo bawuan yo. Yo Gitu. tambawuan. Terus sindenku kan nang Drajitan, nang mbawuan, Lanjaran, Boyolali Kota, terus Kota Ngelampar. Guyangan. Oh iya, Guyangan ya. Drajitan, mbawuan, Guyangan. Oke, apa? Lagune napa ninggalkan tresnan? Ya, tembang kangen bajutke memanikmu. Piye? Ninggalkan tresnan nggih. Oh, ninggal katresnan. Oh ya, oke. Kenyang. Ya sing lagu terbaru. Oh iya. Ya, oke. Yo, ninggal katresnan karyane sapa, Pri? Pripun? Karyanya siapa? Karyanya Sang Pencipta. Ya, oke, yuk ninggal katresnan. Kentung senenge nek. Wah, jan pas apa
joget apa mau sing Pargoy. Pargoy. Pargoy iki kentung senenge Raja Mak. Rumangsaku weruh apa ngono lho ya. Nggih. Nggih, terima kasih. Iki tak bacutke sik lakone nggih. Pandhawa kumpul iki pancen